إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين رب اغفر لي وللمسلمين آمين بسم الله الرحمن الرحيم wa idza kana lan indal marikalane ana apa hadzal ilmu ikila ilmu huwa yu ilmu oniku al ilma ilmu alladzi yu ilmu silaladzi lahu kang iku tetep kadua ilmu ala qutun utawi kegantungan atau hubungan atau keterkaitan bil qulubi kelawan piro-piro ati wal arwah lan piro-piro nyawa wadzauqiyati lan piro-piro penyicip wal kasyufati lan piro-piro kasyaf allati ya alaqah bil qulub silalati tahtu tukang anyar teko apa allati adatan in dalam adate idza wujidatin dalam marikalan iten temu asbabuha piro-piro sebabe allati kama sana kama koitene barang sire masanaro kang bakal ningali sapa ingsun min khilalin nususi saking sela-selane piro-piro nas wa idza asbahalan ing dalem marikalane dadi apa hadzal ilmu ikil ilmu niku alaman tondo alal ubadi ngatese pira-pira kawula wazuhad lan pira-pira kang zuhud ya faqad asbah mongko teman-teman dadi kuli ahli kadhe ahline hadzal ilmu fi katsirin ing dalem perkara akeh minal ausur saking pira-pira mangsa fi qulubin nasin dalam pira-pira atine menungso pemakanun panggonan wa makanuhu lan panggonane makan makanun panggonan wis wa makanuhu lan panggonane makan wa asyara lan isyara sapa ustaz ila anna umaran temen setene kulakan iku hadatsa apa makan panggonan wa makanuhu lan panggonane hadzal ilmu ngono ya wa asyara sapa ustaz lan marang temen sedene kelakon iku hadatsa nyar teko apa an ing dassa yen to dadi yen to menyelunduk fi hadzal ilmi dalam ikra ilmu sapa man wong sriman laisa kang ora ana sapa man ora niku min ahli saking ahli hadzal ilmi fayasabuna mongko padha nyono sapa man ala tasawuf ing ati tasawuf walaisu lan ora ana sapa man ora niku min ahli saking ahli tasawuf fasba mongko dadi sebal ba'du sebagian dadi ku yuhajiru menyerang sebab batu at-tasawuf ing tasawuf wa hadza utaikilah bismillahirrahmanirrahim yuhajimu at-tasawuf iku wa hadza hatta luput bidzati kelawan dzati hadza annus dirain tangetaken sapa ingsun hukumane hukum kuliah kang bangsa kul bal yajibu balik wajib apa ayu wajah yen dinadepaken apa khata luput ila muti marang kang luput nafsi awake muti wa adhafalan menyediakan sopal ustad nyendaken koirane wong kang ngucah koiran hale wong kang ngucah fi hakiman indram hake wong seniman yuhaji mun kang padha nyerang sapa man kibar sufiyat ing gede-gede nali tasawuf waladzi uta wong siladi yuhaji mun kang nyerang sapa lati kibar sufiyat ing penggede tasawuf min khilali royati saking sebab celane baroyati pendapate si alladhi likutubi marang biro-biro kitab sufia fit tasawuf dan tasawuf wa adami royati lan ora ana ningalan alladhi badal abhasing sebagai biro pembahasan fiya dalam kutubihim ya iku yakuna ana apa alladhi niku zalim kang zalim lana ukuran teman setuhune alladzi kalam yari murang atus sapa ladzi maing barang semaya dulu kang manjing apa wa mah fi hadzal ilmi dalam ikra ilmu
wa malan barang sedema lain dulu kang ora mancing apa wa ma fi dalam hadzal ilmi. Laqad hajama itu teman-teman nyerang sopan nasumnasu al-Imam al-Ghazali ya Imam Ghazali rahimahullah taala min nahiyat saking arah-arah loro. Jadi orang yang ilmu tasawuf itu ilmu yang terkait dengan hati, dengan nyawa, dengan roh, terkait dengan zauk. Zauk itu nyicipi atau perasaan ibadah, kasyaf dan seterusnya. Ya. Jadi ilmu ini adalah merupakan alaman alal ubat. Ilmu tasawuf itu merupakan ilmu-ilmu tanda-tanda orang yang ahli ibadah. Tetapi banyak orang yang mempelajari ilmu tasawuf tidak secara utuh. Tidak secara utuh, di satu sisi mempelajari tasawufnya sudah ada ketidaknetralan, sudah enggak objektif lagi, dia sudah subjektif, mempelajari tasawuf dengan penuh ketidakcocokan, mempelajari tasawuf dengan penuh kebencian, sehingga natijahnya berbeda, hasilnya itu berbeda. Padahal tasawuf itu sungguh-sungguh mulia. Sering saya ceritakan, orang misalnya berfikih, man tafaqqaha bi ghairi tasawufin tafassaqa. Orang yang berfikih, ya, fikih ansih tanpa tasawuf, ini orang bisa menjadi orang fasik. Kenapa? Karena fikih itu kan hitam putih. Fikih itu kan ilmu lahir. Ya, ilmu lahir, ilmu zahir, ilmu lahir hitam putih sekali. Jadi tidak membahas, fikih itu tidak membahas masalah rasa, masalah rasanya tidak. Hitam putih sekali. Contoh tentang masalah akad. Akad di dalam teori fikih itu, ya, redaksi akad menjadi sangat menentukan hukum. Redaksi akad, redaksi transaksi itu berakibat hukum, ya, menentukan hukum. Contoh orang meminjam. Kalau bahasanya meminjam sesuatu, maka konsekuensi hukumnya ya karena memang sudah akadnya adalah akad meminjam, sehingga konsekuensi hukumnya ya hal-hal yang terkait dengan pinjam meminjam. Antara lain yang namanya meminjam itu harus mengembalikan barangnya, membalikan ain barangnya, wujud barangnya yang dikembalikan, yang dipinjam itu. Tapi di kalangan kita coba, orang mau hutang saja ngomongnya minjam kok, saya pinjam duitnya ya. Padahal konsekuensi akad semacam itu hukumnya berbeda. Kalau ngomongnya pinjam duit, ya duit itu nggak boleh digunakan. Lah untuk apa pinjam? Ya hanya untuk dipinjam saja. Mungkin buat pecengan, mungkin buat isi saku sementara, nanti kembalikan lagi. Dan yang dikembalikan pun harus barang yang dipinjam. Itu konsekuensi dari akad pinjam. Ya, padahal di Jawa itu yang namanya akad itu kan kacau. Nang warung tuku sego ngomongnya yang jaluk. Kalau jaluk ya jaluk sekule. Padahal bahasa jaluk juga konsep hukumnya lain. Nah, itu fikih ya. Orang makanya di situ dikatakan ya, barang siapa yang berfikih tetapi tidak bertasawuf ini rawan fasik. Kenapa? Karena ilmu fikih itu ilmu zahir,
ilmu hitam putih yang rawan juga untuk digunakan ngakali wong. Ya, ngakali wong. Kalau tasawuf itu mementingkan rasa, mementingkan hakikatul amri. Contohnya nang warung Mbak Yu, aku njaluk segane ana wong kowe umpamane ya mengwarung warung sego. Warung sego ngomong Mbak Yu njaluk segane nggih. Kene njaluk sing dijaluk imone nggih. Kan berarti ki ngangkat hibah wisan. Iki kok ora wajib bayar cara fikih. Kenapa apa? Karena ngakati itu apa? Jaluk. Tapi secara tasawuf iya senajan to kaya ngono kuwi kebiasaane kan itu hanya ucapan saja, tapi itu hakikatnya ya tuku. Tasawuf dipelajari. Nah fikih ora ngakati jaluk kok kono mari nggih ya wis ora bayar ora tenang. Nah, ini bisa fasik itu di situ itu. Sementara orang kalau tasawuf tidak berfikih, tazandaqa man tasawwafa bi ghairi tafaqquhin tazandaqa, bisa zindik ya. Jadi keduanya itu penting. Orang yang tidak tahu tentang tasawuf itu biasanya mudah mencela ya. Yang klinik lah, yang macam-macam. Umumnya orang menyerang Imam Al-Ghazali ya sebagai tokoh tasawuf yang kita anut dengan kitab Ihya-nya yang terkenal. Umumnya orang itu menyerang Imam Al-Ghazali dari dua sisi. Awalan li'annahu qur'an tamasudna Ghazali kolam yadman orang ngemot lam yadman orang mengko sebenarnya orang ngemot sapa Imam Ghazali kitab bahwa orang nyimpen orang menang orang memuat sapa Imam Ghazali kitab yang kitab Ghazali iya Ulumuddin bahasane pembahasan al-jihad sing jihad. Pertama kali karena di dalam kitab Ihya Ulumuddin itu tidak ada bab jihad. Ya, karena di dalam kitab Ihya Ulumuddin itu tidak ada bab yang menerangkan jihadnya, maka Imam Al-Ghazali dituduh anti jihad. Ya. Padahal Imam Al-Ghazali di dalam kitab Ihya itu sedang ingin konsentrasi membahas tasawuf. Kalau dalam dunia fikih Imam Ghazali sudah panjang lebar membahas tentang jihad, karena jihad itu biasanya adalah dibahas di dalam kitab fikih, dan Imam Ghazali kitab fikihnya banyak sudah dan semuanya membahas tentang jihad. Ini Imam Ghazali sedang ingin bicara soal tasawuf, tapi itu dituduh bahwa Imam Ghazali itu adalah orang yang anti jihad. Wa tsaniyan dan dalam kami bidai lana ukuran teman satu Imam Ghazali ku asyara sakmongso atau sekurun samongso sampai Imam Ghazali al-Khurubain perang al-Salibiyah kang bersalib walam yuqatilan orang melu perang sebab Ghazali wakil al-hujum karena serangan loro iku zalim. Yang kedua, dianggap bahwa Imam Ghazali itu beliau itu kan menurut anggapan mereka itu sakurun samongso dengan atau kamangnya menangi mangsane perang salib ya. Jadi Imam Ghazali itu menangi perang salib, tapi Imam Ghazali tahu gelem melu perang salib, rak tahu melu gelem perang mengalahkan tentara salib. Itu kan dulu kan terjadi di Irak. Di Irak itu kan terjadi penjajahan tentara salib. Itu sampai hampir 100 tahun dijajah. Banyak kitab-kitab umat Islam yang dibakar dan terusnya tentara salib. Nah, itu umat Islam itu hampir kehabisan daya untuk mengusir salib itu. Ya, terus kemudian lahirlah ketika itu tokoh besar yaitu Salahuddin Al-Ayyubi yang panglima perang melawan salib dan akhirnya mendapatkan kemenangan. Nah, Imam Al-Ghazali itu sezaman dengan itu. Sezaman dengan itu. Dianggap Imam Al-Ghazali
dinyono ora tau melu perang. Ya, mereka bencinya bukan main dengan Al-Ghazali. Anna basal jihadi krono maksudnya bahas jihad adatan dalam ngadati ku yuktabu ditulis apa bahasa jihad fi kutubil fikih dalam biro-biro kita fikih. Membahas jihad itu umumnya jadi fikih. Wal Ghazali ulah Imam Ghazali iku Allah fanganggit sampai Imam Ghazali fil fikih dalam bagi fikih kathiran yang perkara kang akeh. Wa kutubu ta biro-biro kitab Al Ghazali fil fikih dalam fikih ikum mal'an kebak bi abhasil jihadi kelawan biro pembahasan jihad di dalam kitab fikih Imam Ghazali banyak membahas tentang jihad. Wa fi kitab lagi tetap dalam kitab Imam Ghazali Ihya Ulumuddin ya Ihya Ulumuddin bahasunu te pembahasan nafis kang etinganil amr sing perintah bil ma'ruf kalam bagus wa nahi lan nyegah mungkar sing mungkar. Wa fihi lan ikutan dalam kitab kalamun utawi bicaraan kita sing peperangan fisabilillah dalam meluruskan agama Gusti Allah. Padahal di dalam Ihya juga Imam Ghazali membahas itu. Wal Ghazali Imam Ghazali kutubu fi situ sabu Ghazali sanata 505 tahun 505 Hijriah. Baina main dalam sujudnya waktu tawajjud mata bapak awal hamlatin kawitane serangan solibiyatin kang salib min arbabi hawali sanata sangking min arbabi min uriba saking Eropa hawali sanati 487 sekitar tahun 487. Walam tahsilan ora temkopo hamlah solibiyah ila ardi marabumi al muqaddasati kata susakan balintan balik mandek apa hamlah solibiyah fitorikin dalam dalan fama mengkoti barang senema yukolo kadino capakan apa wa mamin anau saking teman setuhune Imam Ghazali ku asaronya semangsa mongso semangsa sapa Ghazali al-Huruba imbira peperangan al-solibiyah dengan solibiyah ku khairu ora benar. Ala anal masyura ing atas teman perkara kang masyhur nang Ghazali Imam Ghazali iku ana utawa maksudna Ghazali iku aroda ngarepaken sapa Ghazali ngarepake al iltihaq ing bertemu bi amiril muslimin lan raten wong muslim wa bitulil hurubi wa batalakan al huruba ing bira-bira peperangan as-salibiyah ta salib fil maghribin dalam maghrib sapa Yusuf bin Tashifin wa fitore kelan dalam dalan balagutum ka Yusuf apa khabar wafati berita Sayyidina Imam Ghazali farajan kontra sapa Yusuf bin Daham. Yang benar bukan Imam Ghazali menangi peperangan salib dan tidak mau perang, bukan. Yang benar itu begini ya, diterangkan An-Naus pada satu saat Imam Al-Ghazali itu mau menemui Amirul Mukminin ya, yakni Yusuf bin Nasifin. Terus wabatul hurba sulabil fi maghrib Yusufu. Kemudian di sebelah barat di Eropa itu Yusuf itu membatalkan peperangan dengan tentara salib. Yes, ya. Gampang ngomong, sudah berangkat mau perang, di tengah-tengah perjalanan dibatalkan peperangan itu. Dan setelah itu kemudian terdengarlah berita bahwa sapa Al-Ghazali itu wafat. Kemudian si Yusuf itu balik. Jadi tidak sampai terjadi peperangan salib, belum sampai terjadi peperangan salib Imam Ghazali sudah wafat. Kok di situ ada tuduhan Imam Al-Ghazali tidak ikut perang salib, yang kemudian dijadikan sebagai dasar mereka itu menghujat Imam Ghazali. Ya, yang namanya orang benci itu ya terus begitu itu. Wardafalan ngetut bureni biasa diartikan bonceng. Wardafalan ngetut bureni sopala ustaz Sa'idu Hawa ustaz Sawa haqailan hewa mengucap
qailan hale wa kang ngucap rawas ngriwataken sapa Imam Muslim ngana hamdulillah Ibni Rubai al-Siddi kala ngendika sapa hamdulillah lakiane tetemu ing sapa Abu Bakar faqala subhanallah kaifa halaka iku halaka pita anta utasriya fa kaifa kala ngendika sapa Abu Bakar kaifa halaka pi anta utasriya hamdulillah to hamdulillah taqutu sapa sunna fa kemunafa sapa hamdulillah qala sapa Abu Bakar subhanallah ma taqulu subhanallah apa yang kamu katakan maing apa ta siwiji-wiji takul ngucapaken sapa sira kulo ngucap sapa sun nakunu ana sapa kita niku indan nabi dalam ngasane kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam yuzakirun haleng-elingaken sapa kanjeng Nabi nang kita bin nari kelan neraka wal jannati lan swarga wa kana lan kaya-kaya temesetune nar iku ya ainin in dalam ngarepe mripat wa idza kharajna lan dalam malaikat metu sapa kita min indi saking asane kanjeng Nabi fasna mongko banting sapa kita ala azwaja ing pira-pira bojo wal aulad lan pira-pira anak wadayati lan pira-pira bondo wala sinala lali sapa kita kathiran perkara akeh qala sababu barkin fa wallahi muqaddam anna inna tamassatun ing suniku lan alqoi tenarep ketemu sapa kita misra zalika ing sepada mengko madkur fang talatu mengko ngucapaken sapa ingsun ana ingsun wa Abu Bakar hatta tulna fang talatu mengko budal sapa ingsun ana ya ingsun wa Abu Bakar hatta dakhalna sing majeng sapa kita ala nabi kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam faqultu mengko ngucap sapa ingsun nafaqah hamdulatu ya Rasulullah nafaqah munafik sapa handullah ya Rasulullah wa ya Rasulullah faqala nuli ngendika sapa Rasul wa madzaka wa malan iku apa to suwiji-wiji zakal temen nafaqah lho apa to kuwi qultu matur sapa aku ana sapa kita ana iku ing dakain dalam sandinge panjenengan tu zakirun eling-elingaken panjenengan naing kita binari kelawan neraka wal jannati lan swarga kana kaya-kaya temene nari kaya aine ing dalam ngarep mripat faida rajna maka indakane metu sapa kita min indika sing ngarep panjenengan asafna mengko yektine banting sapa kita ala suwajan biro-biro bojo wala aulad lan biro anak wa doyaat lan biro-biro bondo awan nasina lali sapa kita kathiran ing perkara kang akeh wa qala ngendika sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam waladzi tumidat sidallati nafsi kang utawa ingsun iku biaya di dalam kekuasaan Allah di lautu dawimu lamun padha nglanggengaken sapa sira kabeh ngalama ing atase barang srema takununa kang ana sapa sira kabeh oleh kau ini dalam sading sun wa fi dzikri lan dalam zikir wa fi dzikri lan dalam zikir la safahatkum mungkin dalam nyalami sira sapa malaikat ala fursikum ngatasé pira-pira lemeh kabeh wa fiturugikum lan ing dalam pira-pira dalane kabeh walakin ya hamdalah tapi nahwa hamdalah saatan dalam sisi waktu wa saatan dalam sisi waktu saatan dalam sisi wa saatan wastamar lan tetep apa ustadu wallahu a'lam Fatihah. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad alhamdulillah